Bang Yewang Aruna kadinetraning uga rapo sabdaning kukila areng kanikara sa keter neketong neng aku ler musim bene panco pepetoking ayam warna marak manguwuh ing pagaan wis mlebu wonten ing wewengkon Wanatri Basara nenggih satring matur panenggahe Pandhu Sang Raden Arjuna kedaten ingkang mapan wonten ing pertapan Guwa Lawang Sanga Muhung Pandhita ingkang katon sumur tejane tansanes kejawi namung Sang Tapa Begawan Sukmaningrat kocabahing mangke lenggah ing madyaning pecrabakan nampi arawipun Nalendra ing Traju Tresna nenggih Sang Prabu Stija Bamana Kasura candrane galak kaya singa janing taluka kadhelangit mambang tapasulan upamaneka
Lintang Surya Kusuma Yawana Sumawur Kadustine nampi kanugrahaning Jawata teka namung pandhita gunung ingkang sakmangke keduga kula lelenggan wonten ing pacrabakan teka nampi rawipun Nalendra Binatara sinuwun sampun ngantos nggadahi sloga ingkang kados mekaten jernyatanipun pandhita ing Lawang Sanga pun Begawan Sukmaningrat menika boten pantes sinudarsana lan boten pantes sinembah. Jernyatanipun kula menika namung pandhita ingkang cethek ngilmu kula. Nanging kenging punapi sakmangke paduka sinuwun Prabu. Teka nggadahi sloga mekaten tumuli laku dodok lan nyembah wonten ngersanipun Kang Abdi. Sinuwun Prabu Setija. Bejo kemayangan penemban saderengipun kula nunamit pasang kaliman tabit tinebena nyiladuni dumawah ing tawang tuwang linepat ning tulak manu deban syukur pinagi sewu bilih paduka Sang Pinandhita inggih sesemban kula pun penemban Sukmaningrat sampun awanuh lan ingkang abdi nraju tresna lajeng anggen kula ngabekti lan anggen kula nyembah wonten ngarsa paduka Sang Penemban menika mboten kok nggadahi ancas lan gegayon menapa-menapa nanging kula ngrumaosi bilih sakmangke keduga dados senjata pitulung nyawa kula inggih nyawanipun ingkang abdi nraju tresna menika wonten regeman paduka Sang Penemban waluyaning negari kula ing nraju tresna menika inggih namung gumantung Penemban Sukmaningrat lan negari kula saged lebur menika ugi saking panguwasanipun Sang Penemban Sukmaningrat. Pramila sakmangke kula kinten lan kula sampun madhep mantep bilih Sang Pinandhita menika sanes kok pandhita limrah nanging estu pandhita ingkang sekti kalintang. Wasis waskita ing esti jeryatanipun sinampiran kewajiban dening para Jawata murih njagi ngreksa sartanipun ngemban kewajibaning dewa ngandhi sartanipun dados lantaran tumedhahipun Wahyu Manik Imandaya Truta Kumarasari. Pramila Penemban kula menika kepengin sanget nampi wejangan saking paduka Sang Pinandhita. Awit bebasan sampun pepes bayu kang tapis manahipun ingkang abdipun Setija. Sakmangke kula nyuwun lahir lan batos gesang kula namung kula pasrahaken dhateng paduka Sang Pinandhita bapa aliyaning praja negari kula ing Traju Tresna. Perban ajining diri pribadi mung gumantung ing kedaleng aja dianggep sepele nyatane gedhe pigunane Astu Ngara Sidam Karing Bawana langgeng nuwun sewu. Kaget setaning manahipun ingkang abdipun Sukmaningrat. Ning atasipun kula menika dereng blaka kalian sinten-sinten. Teka malah paduka njeng sinuwun sampun pirsa bilih kula menika
sinampiran kewajiban lan pakaryan saking para Jawata ngreksa sartanipun dados rana tumedhak ing wahyu maniki mandaya tulutuh Kumarasari. Sinuwun. Sejatosipun perkawis mriku menawi kula jabaraken lan kula aturaken wonten mriki menika suwijining wadi. Nanging gandeng paduka sang sinuwun sampun mriksa lan mangertosi dumateng menapa ingkang dados kewajiban kula inggih ngestaken dawuh. Nanging sampun ngantos damel kuciwaning manah paduka sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura. Mboten kateges kula mrika nampik menapa ingkang dados panyuwunanipun sinuwun Prabu Indrajit Tresna. Nanging pestining kodrat jangkaning jagat sakmangke paduka sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura dereng saged kasembaten genyong gayuh wahyu maniki mandaya tlutuh Kumarasari. Wondene menapa ingkang dados sababipun mitrat mangsit lan sasmitaning dewa paduka Kanjeng Sinuwun dereng saged sesuci lair lan batosipun. Dereng saged arsik estu lair lan batosipun ati lan lati menika dereng saged nyawiji dados tunggal. Pramila sakmangke kula suwun kanthi saestu kanthi banget menawasanipun Sinuwun Prabu Setija sampun ngantos kuciwa ing manah sinuwun syarat sarana nggenya badhe ngupadi wujudipun wahyu manik imandaya menika kedah sesuci diri lahir lan batosipun langkung rumiyin keduga sakmangke nembe pikantuk wujuding kanugrahaning Dewi ingkang aran Tulutuh Kumarasari sinuwun kagyat risang kapirang rinanggol kinempet gampet aduh menawi tetela dawuhipun sang penemban sukma ningrat sakmangke kula nyuwun pamit kula badhe ngupadi sendang langkung rumiyin perban kula pitados kelan paduka bilih sakmangke menawi estu dewa matedhakaken wahyu manik imandaya dipun wenangaken dipun gayuh dening Kang Abdi Indrajit Tresna sakmangke kula kinten boten badhe wan kula aturi marayogaken lan kula aturi angarantu sawanipun Kang Abdi Indrajit Tresna kula badhe nyuwun pamit upati sendang pitung werna praban inggih Kang atos atos sinuwun. Sarining susangin ngendi ngene nuwun mangke sak pengkeripun Sinuwun Prabu Setija Nalendra Gung Binathara anggenipun kesah tindak saking mertapaning Lawang Sanga menika kula karawuhan pandhita ingkang kondang monyor-monyor
Nggih. Penemban. Iya. Oh, lah kok jebul tirmune Sumunar Tejane nganti sulap mripate Begawan Durna. Nyata iki sing dikondhangke, sartane nyata iki sing dikandhake dening dewa. Yen to samengko ngeduga dadi lantaran. Ya kuwi tumedhake Wahyu Manik Imandaya. Truto Kumarasari. Oh, penemban apa kowe sing jeneng Begawan Sukmaningrat? Mboten wonten kali inggih lakar kalusan mekaten. Menika inggih ingkang abdipun Sukmaningrat ing Lawang Sanga. Ya, penemban ya. Oh, nek ngono wis dadi pesining kodrat yen to Kurama sak mengko keduga bakal nampa nugraning dewa kang aran Wahyu Manik Imandaya. Sukmaningrat Wonten dawuh. Kage pasrahno wujuding Wahyu Manik Imandaya tlutuh gedang. Tlutuh Kumarasari. Ya, tlutuh Kumarasari. Yen to ora mbok pasrahke apa kelakon samengko tak rudha paripeksa kowe, Sukmaningrat. Agatri sang kapirango renanggol kinempet gambet tatan samar pamoreng Sukma nalika semanten Dupinyur wedaken kauntanipun Sang Tapa Bekandura nenggih Sang Begawan Sukmaningrat. Nalika semanten nyumurupi legetaning manah saking Sang Kumbayana ya Sang Tapa Begawan Durna. Bilih ngenya arsa anggayuh kanugraning Dewi kang aran Wahyu Manik Imandaya mungkin narya karti sambeka ngupadi menapa ingkang dados karyanipun Pandhawa. Saknalika wonten kailaning jagat gaweaning para dewa Sang Tapa Begawan Durna kenging pangaribawaning Wahyu Manik Imandaya temah kontal tebe datan den mangertosi wonten pundi dawuhipun Sang Kumbayana wae. Ayo wenehno manungsa tatanan wenehno apa karuda paripeksa menungsa kok ya aneh-aneh nggayuh wahyu nanging anggone duweni niat kepengin nggayuh wahyu mung merga supaya ora ana ingkang nyaingi temah pen iso nyirnake marang sapa sing disengiti. Wela. Durna. Tak kira ora bakal langgeng yen to iki mau kasembadan kowe nggayuh Wahyu Manik Imandaya. Ya. Lah kok teko aku dadi ngambut gondo harum ingkang sumamburat wangine. Ana ing pecrabakan sapa iki ingkang rawuh iki? Sun tumiling anggo lati puspita metemendakang warni mitering tanah Sekar warasiki ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat teko
mboten pangling sak mangke ingkang minggah ing pecrabahan Pertapan Lawang Sanga. Menika wragiling Pandhawa inggih sesembahan kula Raden Sadewa. Raden kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk. Lho mangke riyen Praban. Mangke riyen. Sampun ngantos klumpur kados mekaten ngajenganipun ingkang abdipun Sadewa. Jernyatanipun sowan kula wonten ing Pertapan Lawang Sanga. Wonten ngersanipun Sang Penemban Sukmaningrat menika kula badhe nglebur tapak asta. Tegesipun liripun Paduka Raden paring dawuh kados mekaten, pramila sampun ngantos sak mangke. Sang Penemban Sukmaningrat nyembah dhateng kula, nuwun sewu kula niki murid panjenengan, kula niki siswa saking Paduka. Lah kok teko sak mangke Paduka malah klumpuk kados mekaten menika nuwun sewu. Nuwun sewu Raden. Wonten ing jagat gumelar menika mboten wonten ingkang nami guru kalian siswa. Mboten wonten benten ing derajat lan pangkat. Kula menika namung titah sawantah. Jengandika Raden Sadewa menika ugi namung titah sawantah. Menapa sekintenipun nggih mitrat kula. Mitrat kula lho Raden. Nggih dos pundi Penemban? Sampun sak limrahipun jamak limrahipun menawi sak pepadaning titah mriku kedah tansah ngajeni. Lho mboten. Liripun mboten. Kula mriku badhe suwita wonten ngersanipun Sang Penemban Sukmaningrat nuwun sewu kula mriku sanes pendhita. Kula mriku sanes pandhita. Lho menawi Paduka sanes pandhita sinten? Kula aturi nyumurupi dhateng jagatipun kang adipun Sukmaningrat. Kula mriku sanes pendhita. Kula menika sanes pandhita. Lajeng sinten? Wenteh Sang Hyang Bathara Wenang. Tansah marapamoreng sukma sinukmaya winaya ing sinimpen telenge ngalpu pambukaning warana tarlen Astungkara sidam sekaring bawana langgeng Sadewa kula pukulun. Waduh mboten nginten babar pisan. Jebul tinemu pepandhita ing Lawang Sanga wentes jatining Paduka Sang Mahardi kengrat inggih Sang Hyang Pukulun Bathara Wenang. Iya. Yektine pancen panjenengan ulun ingkang neter marang ketrimaning urip kita. Jernyatane ning atase jeneng para kuwi satriya teka sak mengko panjenengan ulun memba wujuding pandhita gunung, pandhita ingkang cethek ngilmune. Nanging jeneng kita bisa tansah ngajeni marang sak pepadane. Lho, menika sampun dados kewajibaning Agesang. Iya. Prabu Setija kuwi sejatine uga becik bebudene nanging kuciwane durung resik lahir lan batine teges isih nguber marang kadonyan. Lan yen to kadonyane ilang Prabu Setija durung bisa ngiklasake nanging beda kelawan jeneng kita Sadewa. Wayah ulun. Nggih. Sak mengko ingkang keduga jeneng para bisa gawe luluh lan lulut manah ulun. Setemah panjenengan ulun bisa kayunyun marang wedaling arat lati kita ingkang bisa tansah gawe sengsem kanthi srana jeneng kita ngajeni marang sak pepadaning urip. Sedewa yektine pancen wis becik kang dadi laku jantra kita anggon kita dadi satru ngata teken ati suci pepayung budi rahayu. Yen to sak temene menungsa kuwi kudu tansah ngajeni andhap asor mring sak pepadane. Jernyatane yen tong duweni subasita unggah-ungguh andhap asor mring sak pepadane mboya bakal ndadekake asor nanging bakal ndadekake luhur derajat kita. Mula kang saka kuwi apa ingkang kita gayuh gandeng wis kita tuku
kanthi laku tapa lan laku prihatin lan yektine kodrating jagat yen to wahyu manik iman daya keduga kuwat nampa ya mung ngaragiling Pandhawa marata diage mengakna lawang batin kita ulun bakal matedhake kanugrahan wahyu manik iman daya tutu kumara tahan. Boten nginten babar pisan. Bilih sak mangke namung ingkang abdi pun ragil ingkang keduga saged nampi kanugrahaning dewa menika. Iya. Yen mangkono jaganan lan reksana kanthi bener lan becik kanthi ati kang jujur aja duweni rasa sesungaran aja duweni rasa sombong lan aja ngegungke marang kapribaden kita. Wis mangkono wae pitungkas ulun-ulun kundur pakayangan sadewa. Ya Dek ya Driyasmara marang risang kati rati Kakang Semar iki kok kaya wong kelegan. Ae nggih no sinuwun. Pelok sing ngakon Slendra sapa? Ora ana wong ngakon kok krutak-krutuk. Tikus apa piye? Edan lah kok teko dadi Yayu Sedewa duweni perbawa kelawan padatan. Alah napa to kok Prabu? Sampun kantos ngalembono kados ngantem iki kula isin. Ora usah kaya ngono kuwi. Nyatane pancen kowe iki tak kira wis kasembatan nggayuh kanugrahan apa ingkang mbok gayuh. Waduh, pangestunipun kok Prabu. Ya. Aja suwe-suwe. Ayo pun Kakang lan Siadi ndak kanthi manunggal nyawiji marang para Pandhawa. Nggih. Nanging tak jaluk dhisika lakumu karo kadangmu Madukara. Aku ana perkara ingkang kudu ndak rampung. Kula nggih sami Ndara. Nggih, nek ngaten monggo Kakang Mas Arjuna kula dherekaken. Iya, Yayi tak dherekake.
ora tatang. Lah kok dadi lagi wae purna nggonku sesuci marang lahir lan batin. Malah ora pangling sedewa wis kasinungan kanugrahane dewa. Ngrebut kanugrahane Setija Parab. Kresna sinayang gelung mangruk mining cakra mijil saking asta kumiten mboten mangling Kanjeng Rama Prabu. Ngopo kowe? Lho, ngopo kados pundi? Ora entuk urung kasembatan gayuh wahyu kok. Muring-muring ngono kuwi karepmu kepiye? Lho, sinten sing muring-muring? Mboten enten wong muring-muring kok. Kae mau lho. Sedewa ngrebut kanugrahane Setija, dlandhung-landhung. Salatu wassalamu alaihi. Wis para eruk, Para esuk. iya para esuk. Para eruk. Negaramu wis kelakuan tentrem. Menapa estu? Wis to, manuta wong tamu. Waduh, matur sembah Kanjeng. Sang Hyang Tata Kalana, ya Dek, ya. Kalana kalaya takut maringkut siyangnya kang mawingis ora rupa reh kakiri-kiri Semar ngopo kowe? Betari Durna. Nuwun sewu Kakang, kula menika wonten keloro. Ah sapa? Bali. Ora bali tak jodon kowe. Mareka den prayitna semuri resik balik iki suluk remi fa sol la si do. Jaramaya Ndara. Yo. No ni no no ni no ni no ni no ni no. Buta galak solae lonjak sarwe sikra kanda kunsana le tanda Wah, Jaramaya arep ora nrimake adhiku Sedewa, ora trima.
Wahyu manik iman daya tak jaluk Bampanono ndi pancene wis paripurna kabeh-kabeh padha sama jenang sela water kalen sesonderan sisa-sisane ngangkara dipun icali ndara ya kanggo piye gampang tak tung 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 nyo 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 iku PLBR ini niku yo mikiro lak sebelah barat monggo esuk-esukan kok mah menake kaya ngene yo sembar matur nuwun to lho matur nuwun nganti kecepetan matur nuwun yo padha-padha aku sing ngaturke matur nuwun karo kowe nggih mergo saka pambiyantumu Sedewa kasil gayuh kanugrahan mboten sedaya menika sampun pesti ning kodrat sampun saking kersanipun Gusti ingkang karya loka. Yo. Usana panutupe ngatur jenang sela ager-ager, Mbah. Jenang sela wader kali sesonderan apurenta wonten lepat kula sak kanca sak rombongan sabrayat sak rombongan. Mugi-mugi sak pengger kula saking mriki warga ing kranggan mriki tansah pinaringana ayem-ayem tata ditinten tan manggihalangan setunggal punapa. Allahumma amin. Wusana panutupe ngatur slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan, slamet sing nonton kabeh. Slamet semuanya, slamet selamanya, selawase. Dipun tutup korining Kutha Kandara. Yo.